Mumet. Ini gak bisa itu renek dulu. Bucang kok gampangan mumet iki. Heh, ngombe ora mumet. Ngombe ora mumet. Ngombe. Sithik-sithik mumet. Ngombe. Ben ra rugi nek ku mumet. Sisan ya. Ku kangelan men iki arep golek mumet tek ngombe. Ku golek mumet rabi. Rasa ngombe hari-hari semumet. Apa nek wis anak-anak. Ben jam ben menit. Apa nek wis anak-anak. Ora cilik ngono lah, cilik. Ngono ya dilakoni. Lha kowe ora gelem. Arep. Lha iya kowe dilun kamu mumet lho kok. Tenan wis. Anak-anak cilik. Mumet mikir mlebu tuh. Kurung apa jenenge wayahe tanggale, ya ta, wayahe tanggale. Mantri nguber WA. Ngono bocor kalek dinggo. Halah saya mumet ta ya. Ora dinggo jendhe terus anak-anak njejret. Jajan. Apa le saiki sekolah wis mlebu. Jajan ana warak. Jajan terus. Apa le saiki sekolah ki gawe paketan barang lah. HP wis jajan ni sendiri tu kau ni kinerja panganan yang kau saitin. Tu kau jajan ni sekolah pecel ke goreng ni maten marah. Dia pusi dok kan. Betul kan ada di sini teman. Betul kan ada di sini. Betul bau jadi zaman ni kau berubah. Di sini jajan ni ada ke apa mie sernier harus kau pecel les gue. Besar iyo bayo. Biji iyo. Jajan ada ke cukup pun apa jagung etonggo, pelem etonggo, telon etonggo. Bila aku jajan mending ni. Es, dah modal lah gua kau. Es, lele apa? Apa enak enak sing paling enak lah ini. Delir bakar. Delir dibakar. Berbakar saning bo ya tu. Lele kan saya nak kini anu nu kayak tiuyui itu. Tiuyui. Esok enak sing lele selah mutar-mutar we ya. Vitamin U lah we ya. Ku yo iso mendem. Vitamin U tau yo. Aku. Hai dengi sing lucu iki dengi anakku sing cilik we. Anakku sing cilik ngerti TKB we. Umur piro yo kowe TKB we? Sulah TKB lah ae apa aku ngono dengi aku jumbo lali ora ngerti anune. Aku dengi iki pas tangi awan. Tekan jumbo nang mbok iki. Aku murono lah kok taun tani nyentuk neng ruangan selor lah. Lah kok bae iki ruangane dhek ning kidul. aku ora rata jumbo. Wis lucu iki ngene lah kok dhek iki. Mbok ndelok apa unjuk saiki ceklane HP ta ya. Ndelok iso ngene. Ya mate kuda sae jare. Picek anak paling cilik. Sile aku ngono. Ndelok HP ini jeneng iki ora enak historian ya historian men ora enak. Apa ora enak kan jenenge HP ini bocah-bocahku tak wae parental control apa kok tangku tak ndelok histori niki ora iki bocah iki nemune ndi kok ya mate kuda sae barang iki lah aku ngono. Apa dhek ora kursus bahasa Jepang apa piye ndak dong aku lele aku. Lebaya. Kayak iki usuh HP iki wis tekan ndi ndi. Bahaya bahaya lera dikontrol lera dikontrol ada yang ngontrol bendino dek niki ngapo ngelo opo wih bahaya tenan nah nek cara mbiyen nek jamane adewe cilikane mbiyen ki nek jenenge wih mbiyen mesti tahu kan kowe ning pak mbokmu ki mesti wih aja kekancan karo kae jawur karo kae mesti dadadangi ngono ku wis mending dadi iya nek jaman mbiyen jaman sing adewe syukur lingkungane iki wis dikontrol wis dikunci ngene ora mungkin ana pengaruh-pengaruh elek apa pengaruh kanca bau gak mungkin tapi nek HP saya kan luas ta luas padahal ya kurti dunia digenggam dunia dalam genggaman dunia dalam genggaman ya bener wong dise omong ya ora iso dadi cara apa jenenge parenting iki cara apa cara basa Jawane apa ya parenting iki momong si momong momong si momong apa sih parenting iki mung cara basa Jawane mbah basa lulusane wong parenting aku lagi krungu iki
Sri, pengetahuanmu kurang. Parenting itu ya pendidikan apa sih? Pola asuh lah, pola asuh anak. Jadi orang iso soalnya zaman ini berkembang, jadi gak iso nerap ne parenting iyo. Sing adewe nglakoni ngakoni. Misalkan maksudnya Pak E adewe dikopi lah, dikopi lu gak iso soalnya zaman ini beda. Ya mbiyen yo kuwi mau mbiyen syukur lingkungan iki wis dikontrol ora nek ngombe ora nek apa lah wis aman wis ora mungkin arep anu bocah-bocah iki dikendalikan jane. Lah mbok lingkungan kuwi lingkungan pondok maksudnya pondok utawa anu tapi lingkungan ning kono kuwi ngombe yo panggang ngombe ga iso ora tenang main yo panggang main mentari nek mbiyen kan cukup dicekel lingkungan syukur lingkungan iki kecekel kan wis aman bocah-bocah sinomane anak-anak muda kuwi aman lan saiki kan ora saiki bener lingkungannya dicekel. Tapi yang tangannya dia nyekel dunia loh, jangan memegang kendali dunia loh. Jadi kontrol ini orang iso di apa jenis? Sosialisasi kau yang disek zamannya ada sosialisasi, maksudnya dolan ning jopo ning tonggo, gak iso saiki. Gak iso. Gak iso serawung ya. Gak iso. Nek bocah saiki serawungnya lewat HP, ngono lho. Lewat HP. Wis duwe grup dhewe. Dadi seluas iku ribet dadi kompleks iki. Kadang ya karo anakku ya WA-ne bareng ya tak delok maksudnya apa isine dhek iki bendino WA iki apa tak delok. Ya kudu ngono tapi terus iku kudu ngono. Nek sik bocah maksudnya ya Jawa lho maksudnya harus. Nek kuwi nek diarani privasi sebenarnya ya enggak soalnya kan ya bocah rong Jawa. Pasti rong Jawa ya ade kudu anu. Terus nek misale ade ya ngarahne lah paling enggak ngarahne. Nek misale kuwi ngerti anakmu kuwi misale kaya kuwi mau kuwi anakmu krungu swara sing kuwi mau kuwi swara kuwi antara dia ning delok HP karo mraktekne Pak ini Pak ini kuwi bahasa Jepang kok iso ya kene gerilya bos ini kene bergerak dalam senyap juga iso sembrono yo poro dekne meneng itu tak turu ya apa ya ngene ira ora sire ben ora sire iki bendekne maksud dekne pas melakukan iki ora nggae basa biasane ben kirane ade nggae basa Jepang ora mungkin aku kira tau nggo basa Jepang aku pendak-pendak ngono trapingin basa asing basa arep jarane ndonga ta Alhamdulillah. Ditunggu oleh tonggo darani kono ki lagi simaan. Ora tahu aku bahasa Jepang ora tahu. Kita jaki aku dhewe tak jaki. Nanti bocah-bocah iki tak kontrol ning HP ku enek parent tak kontrol iki tak track jaki. Aplikasi-aplikasi sing kirane ketok udah ndak bener ngono ku tak blokiri ngono. Lah ya maksudnya nek misalkan ngerti sing ora bener. Kuwi piye nek mu ngomongi apa misale apa langsung kok seneni ya pokok omongan enggak iso bocah saiki enggak iso mbok di apa dibentur apa dibentur diproso apa nek biyen kan langsung ya iso dari saiki di ngonoane ya kaseta moro dayo nang omah tebas ya sembrono kowe tok sinten niku kaseta lele langsung kaseta ya mlebu blusu nang burine nang wartawan ini terkenal podcast anjir enggak iso di kasar enggak iso soalnya ya kuwi mau beda zamane iki beda nek aku ya nek apa jenenge caraku karo bojoku kuwi dadi kanca kudu dirangkul dadi kanca soalnya sing kaya kasusnya wingi apa jenenge aku nemu ning anakku sing gedhe kuwi kelas 5 ya kelas 5 nyapa anakmu nyapa ya tak delok WA-ne nek kok gembik bocah kanca iki ora gumun turunane lambemu ora lunyu turun bae turun anake ya sira jane aja biyen jeneng ngeser iki kok apa jenenge kok takon langsung ngono ya ade biyen ning papan tulisi bom kok gambar waru so inem ngono isine tapi ade kuwi SMP terus menjak SMP itu enggak kenal ngono kuwi SD paling yo cem-ceman apa ora enak iki wis iki sik corone
Urung enak lho. Braimu telat tadi tadi. Roe iki dolan dhisik karo jajan. Braimu telat. Kuwi balatanku lho ya. Braimu telat, Bos. Aku SD ngrogo sangu ning kantongnya nggo CD wis penal, Bos. Dari kecil munasak lho. Nah, aku SD jajan ya, ngrogo duit ning kantong ning nggo CD terus kroso penal lho pisan. Wih, braimu telat nek kuwi. Langsung lho gak enak ini lho. Kompu lho. Lah kok makin enak. Ya. Jadi tak iki ya iku ngecek aku ora bojoku iso biasa lah kontrol bojone patroli HP ngono kuwi. Ya kuwi si anakku ki si sing gede kuwi gembian kuwi wanan. Wanan karo koncone apa jenenge koncone sekolah kayak sekelas ya ngerti kita sekelas ya kuwi. Nek nyauri ngene, coba jenenge sapa ngono? Sapa-sapa ngono. Iya. Sa gue seneng aku tau. Ini kok dua SD sih yang bocah aku. Itu poin. Sing wedok, sing cewek gue, sing bocah wedok gue. Gak ngaku, mbak biye, ini nyari lali aku. Orang agresif berarti. Hah? Apa cek? Ini jenis bocah itu kan di sini. Ini onyangan aku tiba huru terus. Pokoknya kata itu tadi. Jadi kayak, oh jauh gue seneng aku ini. Jujur ya ngaku ya, mau maksa ya. Gue harus di DP aja. Ya enggak lho. DP jajan maksudnya. Itu lho DP jajan. Nah, sama gue. Sama gue bareng moncok gue. Aku karo moncok gue mikir. Wah ini apa jenenge kudu di anu di kancane kudu didampingi ngono gitu. Tapi ya nyedek bam. Solusine nyedek dadi kanca sing nyedek bojoku. Kang apa nek pengin cerita-cerita masalah apa ngono karo mama kan ngono kan ngono. Iya bener nyedek. Gak iso kok itu aku dari mama lo di sampo di jatuh di gak iso terus anu malah dek nih bocah saiki yo malah di ngono nih malah son dadi lek bocah saiki lo yo terus nek misale sing dek nih kapok tapi ndelik-ndelik malah medeni kuwi sing dadi pertanyaan meneh kayak sek education kuwi tinggi bocah umur piro nek gak ngerti sih nah aku urung umur sih aku urung aku nek kuwi lek kuwi megakno lek nggone maksude adewe lho maksudnya lingkungan adewe sik tabu masa iya, kok iya, cuman lho ya. Cuman kan nek menurutku kuwi ya lumayan penting juga lho. Iya, seharusnya penting. Kita sih penting dong. Minimal pengenalan alat reproduksi. Iya. Tapi saiki SD ku wis enak lho kuwi. Lho. Tak wis pun anu aku ngene aja. Iki wae sekolah. Ya aku ngarep entuk subuh ki mau. Jadi minimal anu bom. Jadi iki apa jenenge apa masalah sex education mau ada nenek luar negeri sih gak sepiro tabu deh bener nggak mikirin sih tabu nenek tabu mang nek aku sih nek aku dewe ya tapi gak sejauh banget kan enggak sih mesti gak sedetail kan enggak minimal anak-anakku kita udah ngerti iki le iki barang pribadimu iki privasimu ngene-ngene aja nganti iki di demok uang mbok sapa ae kecuali awakmu dewe kan ngono kuwi paling kudu ditutupi gale wong ngerti opone kok apa luwe-luwe demok ngono. Nah terus misalkan tapi kira awal-awal itu mungkin ngene. Dadi nek biyen sik cilik kan nek cara bocah ya bocah sik bayi ngene kan ya adus bareng. Terus anu bareng lah. Kuwi kan ada suatu umur pirono ade enek masane kuwi kudu gak oleh isan. Kudu gak oleh bareng kudu pisah. Dadi adus dhewe ada apa lah. Mulai tapi kira mulainya sama kuwi jenenge sik edukasine sama kuwi. Dadi le kuwi wis gede wis ngene diwaraisin lah intine ngono. Diwaraisin kuwi kudu adus dhewe ngono. Kuwi. Tapi kok bocahku saiki sik ngeyel kok sing gedhe iki kelas 5 kuwi kadang metu kok kamar mandi sik ora gelem mandukan sik apa sik udle-udle. Anakku SMP kelas 1. Kuwi yo sunat. Yo sosok kamar mandi wis sempakan lho. Kuwi kudu traten ngomong ya iki wis gedhe ngene-ngene mbok. Kudu andukan metu kok kamar mandi. Jadi cedek dene malte kamar mandi karo nang kamar dek iki jane cedek tapi yo yo karepe enggak sebenarnya karepe iki dek iki aku ki ning omah ae ngono tapi kan yo sakrone ade yo ngomongi aku iki tak omongi kuwi iki wis gedhi wis sunat maksud ra diizin to wis santai paling dipikire oh karo apa ibune tapi kuwi kan kudu dibatasi berarti kaya ngono kuwi juga iki yo intine wis masuk dalam kategori sex education ya. Iya. Dadi hal-hal sing kaitane karo kuwi ya reproduksi karo apa ngono iki wis masuk kuwi. Masuk dadi ya penekanane kuwi mau pokoke iki tekmu dhewe ora oleh didelok wong liya meskipun kuwi bapak ibune maksudnya nek wis anu umur semono kuwi meskipun kuwi bapak ibune
apa kok nganti-nganti didemok anu, didemok wong liya ngono gak oleh ngono. Pengertiane ngono kuwi. Lah kowe mbiyen piye nang marai? Berarti ngene no. Nek kuwi didemok wong kamlengen. Ditemok ngampleng. Kuwi lek kan besok besare demok bojone ngampleng. Aduh, aduh lagi koyo ngene iki. Biasanya kan disenggol jengat ya. Disenggol ngampleng. Aduh kaya ngono tuh. Lele wong disenggol ngampleng. Ah ya gue rabi-rabi. Mbak gue namu lewat senggol ngampleng. Itu iki. Ngampleng. Terus piye-piye anakmu kayak biasa ceritanya. Ya nanti ya saiki nek apa-apa mau nek misalkan apa dek ning sekolahan kok enek bisnis cem-ceman apa-apa no omongnya karo mboke critane. Lah kuwi. Dadi ora apa ngomongnya karo mboke, mboke sing iso ngarani kan ngono, mboke ngarani. Ngono. Dadi gak iso mesti dikasar apa dipenging malah gak iso malah kudu didampingi dirangkul dadi koncone. Ya wingi lek dipenging maksudnya dikasar, dene malah dadi kayak lek dene main ya nang kerja tidak ya ora selfie ya selfie diupload kasus ngono kuwi maksudnya kasus ngono kuwi ning SMP ki wah ngono jan tenan wis oke banget aku yo maksudnya aku yo roh oke banget kuwi berarti kuasa kok kena tatune selfie itu diupload ke jermu wendisi adewe nakal lah tenan aku loh aku anu selang aku karo pak selang apa selang selange pakmu ora ora selang selang ngene pakku sih iya kan dituku pakmu iya dituku pakmu wis iya selange pakmu to geger wis maton selang bener panas lho bos wi ya mbok ya lara mesti tapi yo dhisik ngono kuwi tapi kapok bener kapok ngono lho. Tapi ora dibaleni nah lek dhisik lho. Wong aku panglam toro kuwi ya lam toro anu kuwi mesti mlayu ceklek niku tapi mbokku sing kejem ngene pakku kuwi ora tau nyeneni aku mbokku. Pakku kejem banget tenan. Mbokku sing anu kuwi lah nyetot terus ganti rong biru ya urung. Carane lek iki tak pikir aku dhisik koyo tentara. Aku itu tentara kok tentara. Koyo pendidikan. Sewulang ya tenan sikil saya mesti aku ya lam toro kuwi tapi mbokku nek gak ngono cetot kuwi ngerung biru ngono ya urung anu urung dicol le pe aku sing mlayune mbokku lek aku mesti pakku ngono kuwi lah mlayu mbokku sok ya ngetok nae bukane ya roh lek kleru ngono mesti ngetok ya pak pakku ora tau nyeneni aku ngono ora tau ketak apa tau ora tau mbokku kuwi mau kadang anu cetot nganti biru ngono lebih lagi iso biru ngene aku tapi saiki carane maksudnya lek adewe aku dhewe lho maksudnya nesune anakku ya ora tau kok mau tangan ora tau wis gune nene iki nene dadi nutok tapi lek mau tangan ora tau lah intine ya itu jangan tek lah intine misal saiki nganti metu koyo aku mau ya nganti metu birune barang ngono ya tekan ngendi ngendi viral ya ngono ora iso mlayu lho biru kok jadi ijo yang mlayu aku lek biru iki mau aku iki piye iki aku lek ijo yo lek mlayu aku tunggu biru ya tante aku ini mikir di sini pakku ngono ku pernah getun ya getun nggak getun wong aku dewi tahu apa jenenge aku dewi ngerasa getun ya biar gini sing aku sing gede gini tak suntik tak apa ngono tak nyentik dong nyentik ngono ku ya apa jiwit aku ya masih jiwit ya nyentik aku biar gini keren nyentik ngono ku terus getun lagi gini jadi pas apa wis dhek wis gedhe wis umur iki kelas 5 iki terus ora sengaja ning Facebook apa ning apa kan kadang metu memori ngono putu cilikane dhek udah ya ketun dirasa ketun wah iki bocah koyo ngene kok biyen tak ngene ning tak kasar tak anu ini enak mesti ketun ngono kuwi dadi kadang metune ketun iki pas ngono kuwi pas eling apa ndelok fotone cilikane ngono kuwi mesti ketun nek kuwi bom ketunmu piye anakmu kok gua ada septic tank ngono ketun lho ketun ana baik yo keturunan gua tak gua ini tisu tak gua ini septic tank ngono kuwi ndiroso ketun beran mung asu piye to lebih iki dicak edukasi pisan-pisan konten adu iki edukatif ngene iki lho parenting gitu lho dadi besok kowe lek wayahe mendidik anakmu ya ora kleru dene ngono lho. Tapi yo mbok yo, maksudnya mbok iki besok
bakalnya lah anakmu ki piye kan ngerogenai lah maksudnya apa generasi ini piye kan ngerogenai ya, beto kan. Beto anaknya proyek kayak deh brewok lahir langsung brewok jadi anu mana dia mesti gue krut ini saya bucah saya ini barang ya kue jadi ya jamannya sih sebenarnya maksudnya ya apa dan jamannya iki iku pun ya anu maksudnya ki ya bener jari mau jadi apa sing adik pendidikan yang biyen piye kuwi diterap ning ning anake dhewe gak iso dikopi ngono di ora iso soalnya jamane beda anane beda barange beda anake dhewe besok pun ya wis beda neh ya cerita neh dhisik sekolah nyedek wong wedok gobios gobios tenan dicedek gobios oh gobios umbele metu mimisen saiki malah ngiter lho ah yen diceng-cengi ngono ki isi sini lah mbolo isin wi iki kok kuwi dhisik ki pokoke sing nembak mesti wong lanang wis saiki beda pak beda pak yo awa yo jane SD yo SMP kuwi diceng cengi ngene dadi isin jawab tenan. Padahal ora wani liwat karo kelas e. Ora padahal cara maksudnya dipikirno yo yo seneng tenan ngono Mas iki yo. Misalkan aku gak seneng karo sapa ngono iki kayak dilolokne diceng-cengi ngono. Iya isin tenan padahal nyatane yo maksudnya yo seneng tenan ngono. Kuwi isin. Ah iki yo SMA bareng yo sik maksudnya sik yo ora ora isin ngono yo isi-isi isin ngono. Beda, beda zaman ya, berkembang. Nanti apa jenenge pola asuh apa ngono ya kudu menyesuaikan. Yo bener, yo dhewe wong tuwa ya kudu kenceng tenan tak dina iki. Ning sing tuwa gur kowe tok lho. Sing duwe anak, sing duwe anak. Bedos medos polomu kowe iso. Aku tak ngrungokne. Aku tak ngrungokne tok. Wis to, ngrungokne tok. Iki yo nek kowe nek randang keri-keri iki besok kowe nek masa randang nek telat kowe nganu. Iki jamane sih HP ya. Besok nek kowe anak ke jamane virtual reality ngene kejere. Iya lah kowe. Jamane telepati. Yo kowe jamane virtual reality anakmu ning jero kamar aku kaca moto virtual VR ngono kae. Oh kowe. Kowe tan ra kowe yo. Ubah ngono bali ngonengen. Ban terus molet-molet. Iya nek bejo anakmu gelem rabi karo wong lha rabi karo bantal ngono kae jere. Rabi karo toko kartun ngene kowe. Nah, aku njur rapi-rapi no, karo apa? Karo toko kartun ngono bre, pusing bre. Yo. Wong kan iki ndang tak wae contonane kok. Dadi belajar dari kita-kita apa sing saiki. Jadi yo adewe pun yo sik belajar. Oh yo kuwi. Dong besok iso mbok cakne ning anakmu apa ora ora genah. Sekali berubah terus dinamis ini problematikane iki dinamis. Sing mesti probleme iki tanggungan sing mesti. Kuwi mesti. Lek kowe mbiyen piye cilakmu didikane pakmu piye, Mbak? Kowe teka apane, Mbak? Wis dadi musa kaya ndruwo ini. Kowe mbiyen didik kowe piye pakmu? Ya wis padha bocah-bocah pada umumnya ngono kuwi ora terlalu dikasar nang. Di tok ae sih. Diculne ngono. Ya ora nemen-nemen. Diumbrune tok ora. Ya ora mungkin to ya. Ya meneng dipakan. Tetap enak perhatian. Nah, iya, misalkan mulai orang leh bengi-bengi kan gitu. Isuk pisan. Kowe jenenge dicolne, Bob. Kowe jenenge digua. Gue tapi bener ya, nanti nek bocah nek dhewe mbiyen misalkan penekan ngono. Oh, mana sing dhuwur pisan ngono kuwi ayo mudun nek dhewe. Mudun. Saiki malah mana? Mas saiki malah ngelip. Kok ya di apa? Kok digongi malah saiki. Ya malah ngelip. Jenenge bocah penekan. Oh, mana dhuwur pisan. Ngono kuwi ya mudun nek dhewe mbiyen. Terus ya dhewe sing goblok rada ngono iki. Bocah saiki nek ora. Wis aku pokoke jam 8 kok ora mulih. Lah tenan wis pakku mesti moro goleki karo gos kok ora gawa apa tapi wah aku wedi tenan langsung mulih aku wis pak surup iku sing omah wis ono nek metune pokoke iso metu ki perkara ning ngaji dadi iso metu yo ngaji kuwi kesempatan dolan mingke lho asine enggak ono turune kancane ngene kan pamit ngene gak apa turune langgar turune masjid ngene gak masalah. Dengar pun langgar itu kayak turut tahun langgar apa ya? Tahu aku nengono. Nyapo?
Ya turu. Turu toh ora salah. Lha turu. Aku wis turu kok yo. Bangsat. Brengsek kuwi. Aku mbien aku kidul aku langgar kok ya kerep turu langgar ngono kuwi lho. Tapi pindah lho turu ning mama iki pindah ning anu ning. Tahu aku, tahu ora langgar ning tanggoku lho. Turu-turu ning tanggoku ngono ya tinggal dewi aku niku. Akhirnya tiga mulih aku. Tangi-tangi lho kok teko ngomah. Ora. Sing biyen kan enak to, dadi nek turu ning langgar kok ngiler apa nek mejet kok ngiler. Pindah. Dipindah demen to, dipindah jen lah. Ora. Dipindah jen. Ya aku urung ras, urung tau lho. Tapi urung tau kan cerita-cerita enak. Cerita-cerita enak. Cerita enak kan ngono kuwi. Oleh turu ngeces kuwi kok dipindah. Pokoke dipindah ki adil ki ngeces, kok pindah kok sing ra ngeces. Karo kono teles. Sini dipindah memang. Paling dipindah. Pindah wong subuhan lah. Cok ini mama cok. Paya subuhan. Pindah sana digugah ora tangi-tangi diangkat ae. Tinggal ngur wuduan. Sini mau. Saiki enak lho maksudnya bocah sing ning langgar maksudnya turu langgar, kegiatane langgar lho maksudnya. Jarang gak iku. Aku ora nemoni sih aku. Gak nemoni. Aku gak nemoni aku. Apa ada wifi ini perkorone? Langgar saya ki ya. Iya kuwi. Oh, jane langgar Pak Cakruk. Cakruk. Cakruk saiki ora enek bocah. Ora enek bocah. Ya lagi kiri-kiri ki enek pasangi apa jenenge? Apa Mbem? Internet Cakruk lho. Lah kok penerogo hebat ya. Penerogo hebat kan ngene to, Pak. Penerogo hebat itu tadi wifi tiap Cakruk-Cakruk apa tempat-tempat apa jenenge? Tempat-tempat umum. Kuwi warga sih, tempat konsentrasi warga, RT, RT kuwi diwehi internet, diwehi wifi ngono. Rame ne perkara kuwi sadurunge ya, Bu. Tapi nggonku eneke kuwi ya panggah ora rame lho. Ora enek bocahe, malah. Ora enek bocahe ora enek. Males-males but apa males rabi. Wong saret mengulane bojang kabeh sing aman bener rabi ya kuwi lho. Wis saiki tenan ora gur bocah cilik maksudnya ya wong tuwek barang ini ning Neng Cakruk maksudnya ora begitu koyo dhisik lho. Ora antusias blas ning Cakruk ora. Hiburane ora eneng bos saiki iki mlumpuk iki motivasine opo lho ning grup BA wis rame. Dene biyen nek ora moro ning boh opo ning pertelon opo ning prapatan ning sorsokle itu bahasane. Tenan lho iki. Ora duwe kanca. Dadi suwung ning omah iki suwung. Jadi arane wong-wong metu ning Cakruk ngumpul ning boh ning pertelon ning sorsokle iki mau ya ampreh guyub karo apa kanca-kancane karo tetanggane sak lingkungan kuwi ngono lho. Wong saiki ning omah wis connection. Wis saiki mlumpuk ning Cakruk ya panggah meneng dhewe. Meneng nyentuk nyekel handphone. Ya wis ngono kuwi. Saiki kudune ora mlumpuk ning Cakruk. Lha piye? Mlumpuk ning grup ya padha ae dicocok ning omah. Dicocok ning omah. Ya siji meneh apa masalah pergaulan ya anak-anak muda apa ya bocah-bocah saiki. Nek aku mau kan awal-awal mau kan ngomong nek apa jeneng syukur lingkungan iki iso dicekel. Kuwi ya wis beres ngono lho ya. Pokoke misalkan apa ning lingkungan kono enek sing marahi gaene mendem ngono. Wis kuwi di bocah sitok kuwi dicekel diomongi ngene-ngene wis beres kuwi. Pokoknya sing ketok sing belot sih tau nu, sing belot kuwi dikontrol wis dadi. Dadi lah nek saiki enggak, saiki ki wong bocah misalkan kene ngono iki kumpulane ora ning kene lho bos, kumpulane ora masyarakat kene, kumpulane masyarakat adoh ya liwat handphone kuwi mau. Dadi arep kene dikontrol kene wong dhek metune ning liya nggon circle-e beda. Circle-e beda. Dadi ki yo anu, gaul iki dawa kan maksude. Jangkauane kan dawa. Carane dhisik karang tarunane beda beda antarane saiki antar enak antara provinsi guru enak sing ning desa-desa sekan karang taruna lek ning kutha wis enak wis gak enak enak yo gak seret yo remaja kalau guru remaja tapi ora raket kaya dhisik ora blas yo kuwi lho saiki wis angel didik bocah saiki karo dhisik kuwi contoh angel saiki mau zamane beda terus saiki yo kudu dadi apa masalah modern ini solusinya ya kudu modern. Jadi gak iso kaya mbiyen iso kaya dhisik. Ora iso gak iso main kasar atau wis ya beda wisan beda. Main iso adik dadi kanca ngono bener dadi kanca. Terus ngrangkul karo teknologine apa ya kudu dikuasai gelem ra gelem wong tuwek ya kudu menguasai ben apa dhisik Pak Enade ora dadi kanca. Sosok dadi musuh. We'll be right back.
Thank you.